Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang jahat kinurmatan, wonten ngarsanipun para bapak, ibu, sedaya jamaah, hadirin hadirat ingkang tansah kawula hormati kawula mulyakaken. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngaturaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala inggih awet paringipun rahmat, paringipun nikmat dhateng kita sedaya sehingga wonten ing saat menika kita sedaya saged silaturahim kempal wonten menika majelis saperlu ninggalaken kewajiban kita thalabul ilmi kanthi wilujeng boten manggihaken alangan punapa-punapa. Pramila monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi ikrar hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salajengipun sholawat saha salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah dhateng sedaya garwa keluarga ugi dhateng para sahabat lan sedaya panjenenganipun. Mugi-mugi kanthi sholawat saha salam ingkang kita aturaken kita sedaya nampi syafaatipun, syafaat ingkang ageng benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun kula matur kathah wonten keparingipun kula badhe tamlet dhateng panjenengan sedaya. Purun jawab napa boten kira-kira? Purun nggih. Jenengan jawab-jawab tidak wonten menika majelis niatipun punapa ibu-ibu? Niatipun ngaji. Saestu boten pados buka puasa golek berkat napa boten? Ya umpamane golek berkat ditampani nggih. Tapi niat utamanya, niat pokoknya jenengan tindak mriki sami ngaos nggih. Menawi estu para bapak, para ibu gadahi niat ngaji wonten sonten menika diniati ngaji golek ilmu mangke dhateng agamane Gusti Allah. Saestu panjenengan sedaya badhe pikantuk keutamaan ganjaran ingkang ageng sanget. Kula nderek remen nggih saged sowan dhateng panjenengan sedaya. Niki wae kula ya ora kelingan. Dilalah minggu niki rak minggu pon.
nalikane Pak Toha ngaturi kula niku kula ya ora kelingan nek dina iki minggune minggu pon. Lah dilarang minggu pon niku estunipun wonten rotinan. Napa niku maos Al-Qur'an muqaddaman nika. Lah kula wale kelingan nggih grup muqaddaman niku ngomongke ampun kesupen nggih dinten iki dinten minggu pon mangke sami muqaddaman manggone wonten ing Bangkang. Ya Allah, kula kesupen. Akhire kula nggih pas Pak Toha nggih kebel. Wah, iki kudu milih salah siji. Ya wis sing minggu pone kula kalahke ya kula sowan dhateng panjenengan. Ya mugi-mugi sedaya dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Kula remen saged sowan dhateng panjenengan. Panjenengan sami tindak wonten menika majelis kanthi niat ngaji. Remen kula didasari setunggalipun dawuh. Dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang Ibnu Mas'ud ngendikanipun ya Mas'ud, wahai Ibnu Mas'ud, dulu suka di majlisil ilmi sa'atan la tamussu qalaman wa la taktubu harban khairul laka min itqi raqabati arfi raqabati. Wahai Ibnu Mas'ud, dudukmu di majelis ilmu, lenggah panjenengan ten majelis ilmu kados wonten menika. Saatan dalam masa 1 jam. Niki wau panjenengan lek tindak mriki jam pinten? Setengah gangsal nggih. Iki engko nek rampunge jam 6 kurang seperempat berarti genep sak jam nggih. Punjul malah. Lenggah panjenengan wonten majelis ilmu setunggal jam mawon boten sah dangutan. Dan majelis ilmu latamu sukolaman panjenengan boten beto pena, beto pulpen. Wonten sing beto pulpen mriki. Maksudnya nyiapke wah ana pengajian kok tak tulise isi ngajine wonten boten? Boten enten. Cocok niki dhewe Kanjeng Nabi ngendika kok ning majelis ilmu kono kowe ora gawa pena. Iki semene akeh ya ora mesti gawa pena iki. Pokoke butuhe teko rumoke ngoten nggih. Wala taktubu harman ning majelis kono kowe ya ora nulis sak huruf bae ora. Awak berken ya ora gawa kok apa meneh nulis. Nggih napa mboten? Nah, untuk sakniki wonten media niku nggo rekam niku ya. Kok kena dirungokke malih ten dia nggih. Nek majelis kono kowe ora nggawa pena tur ya ora tulis sak huruf. Wonten niku karo Kanjeng Nabi dingendikake khairun luweh utama, lebih baik, lebih bagus min itqi alfi raqabatin daripada memerdekakan 1000 budak. Lho niku ganjarane wong gelem ngaji lungguh sak jam mirenge Pak Kiai ngendikan nggih ta niku ganjarane luwihi ya katimbang panjenengan merdekake 1000 budak. Pengen ngertos ganjarane merdekake budak. Nah, wonten keterangan didhawuhke wong merdekake budak kuwi siji wae niku wong sing merdekake genti dimerdekake dening Gusti Allah, dibebaske dening Gusti Allah saking siksa neraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Kuwi merdekake siji wae niku dimerdekake, dibebaske saking siksa neraka. Lah niki lungguh jenengan tindak wonten lenggah panjenengan wonten ing papan menika kanthi niat ngaji niku ganjarane ora mung trima merdekake budak siji
tapi merdekake 1000 budak. Mula yakin, sak yakin-yakine nek niat panjenengan bener-bener thalabul ilmi, golek ilmu, insyaallah panjenengan kelebu piyantun-piyantun ingkang dipun merdekake, dipun bebasake saking siksa neraka. Allahumma amin. Purun apa boten bebasake neraka? Purun ya. Pun niku sepindhah. Nomor kalihipun Kanjeng Nabi ngendika malih dhateng Ibnu Mas'ud. Wa nadruka ila wajhi alimin khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ibnu Mas'ud napa? Anggonmu mirsani, anggonmu memandang, melihat wajahnya orang alim. Nah, sampeyan ngaji karo Mbah Yai, sanes kalih kula nggih, nek kula mboten ngalem iki. Sampeyan ngaji karo Mbah Yai sing alim. Njuk jenengan memandang wajahipun si Mbah Yai ingkang alim kala wau. Niku karo Kanjeng Nabi dinyatakan lebih baik, lebih bagus daripada engkau bersedekah dengan 1000 kuda. Engkau sedekahkan untuk membela agamanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu, kula tak nyuwun pirsa, pun nate sedekah dengan 1000 kuda, 100 kuda, 10 kuda, 1 kuda. Ya, cilik-cilik saiki sapi setunggal. Koyo ora ana sing jawab iki. Pernah bersedekah dengan sapi setunggal? Sapi disedekahke dadak rombongan wong 7 nggih. Nek ijen kuwate wong 7 dienggo kurban. Niku kula panjenengan kenyataane tasih duwe rasa iman-iman arep sedekah dengan satu napa sapi, tasih iman-iman. Napa melih 10 sapi saya iman-iman. Napa melih 100 sapi saya iman. Ora duwe cara mbok sedekah sakmono. Apa meneh 1000 sapi, 1000 kuda. Niku nek diitung nganggo dhuwit upama sak kuda hargane 30 juta. Ini kuda esek-esek ini, nek kuda sing apik kan ratusan juta nggih. Lah, nek 30 yuta ping 1000 niku pinten jumlahe? 3 miliar. Oh, kapan kira-kira sampeyan bisa sedekah dengan nilai uang 3 miliar? Kira-kira saged napa mboten? Mboten saged. Lho, saiki ana ngamal nek do gelem nglakoni ganjarane luwih apik katimbang niku. Mboten perlu modal niki. Ora butuh duit 3 miliar. Pripun carane sampeyan mang sowan Mbah Yai, sampeyan mang tindak ten pengawasan Mbah Yai sing alim-alim nika. Juk sampeyan memandang wajah Mbah Yai sing alim niku. Niku pun kareken ibadah sing ganjarane luwih apik katimbang jenengan bersedekah dengan 1000 kuda. Sedekah boten baik-baik, disedekahkan untuk membela agamanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh, niki pun kula aturaken sesuk nek ana pengumuman pengajian malih kok sampean ora tindak niku gebanten apa mboten? Banten. Nek udan ana pengumuman pengajian, lah ora tindak gebang. Oke lho. Apa? Lah arep apa maneh? Kok sedekah sapi siji kabotan kok. Apa maneh ngatak 1000 sapi saya kabotan, boten saged. Wes,
minangka gantine cukup jenengan tindak pengaosan mireke ngendikane Mbah Yai mirsani wajahe Mbah Yai, insyaallah niku pun kelebu ibadah panjenengan kesaenan panjenengan pikantuk ganjaran ingkang ageng wis lelungguh bareng kareken kaya merdekake 1000 budak jenengan memandang wajahipun Mbah Yai pun kaya sedekah dengan 1000 budak disedekahke kanggo belani agamane Gusti Allah. Kula tak nyuwun pirsa niki panitiane lek pengajian pisan niki tok apa bola-bali nggih. Berarti alhamdulillah nek saiki dorawo berarti minggu sarep teko ya saya kathah nggih. Nek ora teko niku jadi banget tekan. Nah, isih ditambah setunggal malih niki Kanjeng Nabi ngendika. Wassalamu kali alimin khairul laka min ibadati al-hisanatin. Anggonmu aweh salam, ulul salam dateng wong ngalim piantun alim Mbah Yai. Itu dinyatakan oleh Nabi khairul laka, lebih baik bagi kamu min ibadati al-hisanatin katimbang jenengan ibadah 1000 tahun. Pertanyaan kula dateng panjenengan boten sah 1000 tahun sakniki. Jenengan pun nate ibadah semalam suntuk ibadah terus boten sare. Sinten sing kira-kira pun nate mangajung ana ora? Pertanyaan berikutnya, pernah jenengan semalam suntuk boten turu nonton bola? Nek nonton bola mungkin semalam suntuk direwangi tangi wes ora turu, tapi nek ibadah kira-kira pun nanti napa derek? Derek. Kuwi wae semalam suntuk mawon derek nate kita ibadah. Iki saiki wulan poso tarawih niku butuh wektu suwe-suwene setengah jam. Sampeyan tindak napa mboten tindak tarawih? Sing seru jawabe lah tidak ya. Kadang-kadang ya padahal mau setahun bisa ya ngene. Nah, niku kan awake dhewe tindake salat tarawih mung butuh wektu setengah jam wae pun walah pun sambat-sambat kesel nggih. Lah saiki ana ngamal liya. Ora butuh wektu suwe. Ya. Cukup sampeyan memandang wajah piantun alim, ngaji sareng kalih piantun alim, niku ganjarane pun luwih akeh katimbang ngibadah 1000 tahun. Kula nggih ndonga mawon kehadiran panjenengan ten majelis niki, jenengan ngirimke pengaosan, jenengan napa paring salam lan sapiturutipun mugi-mugi estu panjenengan sedaya pikantuk kesaenan ingkang sampun kula aturaken wau. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Pentingipun tiyang ngaji nggih. Pentingipun tiyang ngaji niki. Didhawuhke idza aradallahu bi'abdin khairan faqahahu fiddin. Al-hadis au kama qala. Nalikane Gusti Allah ngersakaken kawulane, ngersakaken sae dhateng kawulane, mongko Gusti Allah maringi paham, maringi ngerti dhateng kawula kala wau, diparingi paham dhateng agamane Gusti Allah. Kula tak kanglet jenengan niku kira-kira kagungan kepinginan dipun dadosaken dados piyantun ingkang sae punapa boten? Kok jawabe ora semangat, pengin napa boten? Nek pengin didadekake wong sing apik dening Gusti Allah,
niku mangke Gusti Allah badhe maringi paham, badhe maringi ngerti dhateng kula panjenengan sedaya ngerti dhateng agama inggih agamane Allah Subhanahu wa taala. Kula tak tanglet saiki. Ya bener niku dawuh Gusti Allah badhe maringi. Tapi lumrahe Gusti Allah maringi niku bareng nalikane kawula berusaha pengen ngerti, berusaha apa memahami. Pun saniki pertanyaan kula, panjenengan sedaya niku dalam kehidupan sehari mesti kepengin duwe penghasilan bondo, nggih napa mboten? Do nyambut gawe napa mboten? Nek sampeyan kepengin duwe duit akeh, yo sampeyan kumpul mawon ten griya, kira-kira angsal napa mboten? Mboten. Nek enek kenyataane enek wong pengin duwe duit akeh, juk wong kuwi mau ora gelem nyambut gawe. Kira-kira jenengan ngarani wong kuwi mau waras napa edan? Waras napa edan? Apa sajake niki kathah sing dosane ngoten niku. Dadi arep nyebut awake dhewe edan ora wani. Nek lumrahe niku mboten waras. Enek wong mboten normal lah. Nek sebutane kok nek ora waras ketok elik mboten normal, mboten sawajare. Mestine nek wong kuwi kepengin duwe bondo kathah, ya berusaha nyambut gawe. Nek wong kuwi kepengin duwe ilmu, mesti wae ya usaha gelem ngaji, gelem belajar. Kepengin duwe ilmu lah kok ora ngaji, ya ora bakal duwe ilmu. Kepengin duwe duit, duwe bondo akeh, kok ya ora gelem nyambut gawe nggih mboten usah. Makane sesuai kalih keinginan panjenengan kepengin dadi wong sing didadekake apik dening Gusti Allah, diparingi paham, berarti kula panjenengan kedah berusaha pripun caranipun supados kita paham dhateng agamane Gusti Allah. Lah kuwi ora ana liya carane mung kanthi ngaji. Ngaji nggih? Pun kula titeni mawon sesuk nek ten Ciudan ana pengumuman ngaji, lah kok saka Kergan ki ora ana rombongan. Berarti jawabe sore iki goro kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Goro kabeh. Sing goro jenengan acara kula nggih. Wah. Rombongane mung sak rongkol padahal jamaah semanten katahe. Oh niku sing pertama. Mula monggo kula panjenengan kersa berusaha saestu supados kita estu paham dhateng agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuh malih Kanjeng Nabi ngendika, "Man ahabba ayyang dzura ila utaqa illahi minan nar fal yamzul ilal muta'allimin." Al-hadits au kama qala. Sapa wong kepengin ngerti weruh wong-wong sing dibebaske saka neraka dening Gusti Allah, fal yamzul ilal muta'allimin, mongko delema, pandanglah, lihatlah orang-orang yang belajar ngaji. Luar biasa niki dari Kanjeng Nabi. Jadi miturut dawuh niku didhawuhke, diterangke. Wong sing belajar ngaji niku kelebu bagian sing dibebaske dening Gusti Allah saka siksa neraka. Mula sonten menika mugi panjenengan kelebu bagian sing dibebaske saking siksa neraka. Amin ya rabbal alamin. Siapa yang ingin melihat orang-orang yang dibebaskan oleh Allah dari siksa neraka, maka lihatlah, pandanglah orang-orang yang belajar ngaji. Mula seneng agar ketemu karo wong ngaji, kumpul karo wong sing dibebaske dening Gusti Allah saka siksa neraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Mula sepisan malih ampun jelek-jelek
ngaji ya, memahami datang agamane Gusti Allah. Jo ana sing unek-unek. Kula pun tuwa Pak. Kula pun duwe putu. Waduh. Pun nek ngaji niku napa pun boten saged nyantol. Diwarai apa wae niku pun boten saged paham, boten saged ngerti. Lah para bapak dalam para ibu kula aturaken sing jenenge ngaji niku boten wonten batasan wektu, boten wonten batasan umur. Kabeh wong kewajiban pados ilmu ya agamane Gusti Allah. Sehingga ana dawuh thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimin. Golek ilmu ki hukume wajib banget fardune tumrape wong Islam mbuh lanang mbuh wadon. Mula ora ana alasan aku wis tuwa mboten saged ngaos Pak, mboten saged paham malih. Nah, sedaya kewajiban thalabul ilmi. Sedaya kewajiban pados ilmu ngaji memahami datang hukumipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih dawuh thalabul ilmi kuwi minal mahdi ilal lahdi. Kawiwitan wong niku berada di kandungan ibu, di rahim ibu sampai dengan berada di kuburan di liang lahat. Lho niku kula panjenengan ora ana alasan ora ngaji itu mboten wonten alasan. Pokoke ngaji. Mbok paham ora, pokoke ngaji. Niku pun termasuk bagian saka napa niat kita, keinginan kita dados tiyang ingkang dikersakaken sae dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih wonten sebagian menika ingkang dolanan HP mawon. Wonten napa mboten? Wonten sebagian ingkang jagongan mawon. Wonten napa mboten? Lan liya-liyane. Nah, malaikat matur kados makaten jawabipun Gusti Allah dos pundi? Wis to malaikat ora peduli pokoke kabeh sing rawuh sing hadir ning majelis kuwi durmono ya rahmatku. Rahmate Gusti Allah. Mula monggo sami bersyukur ingkang sami rawuh menika sedaya nampi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alasanipun kula apa kok kabeh diduni rahmate Gusti Allah? Gusti Allah ngendikane sing hadir ning majelis kuwi mau kabeh wis kaanggep dadi sedulur siji lan sijine. Lah upamane ning majelis kono sing tenanan anggone ngrungokke ngaji mung siji apa loro apa telu, ora kabeh melu ngrungokke, tapi gandeng kabeh wis kaanggep sedulur. Nek siji tak paringi rahmat, aku ora mungkin nyilakake liyane, berarti kabeh tak duni rahmatku. Alhamdulillahirabbil alamin. Lho niku pentinge wong ngaji. Hadir tok, ngrungokke ra ngrungokke. Ya nek ra ngrungokke iki jane kebangetan. Mboten nggih. Tapi miturut dawuh niki ngrungokke ra ngrungokke, kabeh didumi rahmate Gusti Allah. Wong kula nggih niku nek ora ngrungokke coba. Oh. Terus malaikat astu bagi sedaya ingkang hadir dibagi didumi rahmate Gusti Allah. Lajeng mangke nek majelis menika sampun bubar, sampun cekap, pengaosanipun sampun cekap, jenengan badhe kundur napa mboten? Wangsul napa mboten? Wangsul. Oh. Malaikat nggih sami wangsul nilarke papan menika. Jenengan biasane nek kundur saking majelis pengajian siji lan sijine gandeng mulih bareng sok omong-omongan, grenengan, nggih napa mboten? Grenengane pripun jenengan? Iso-iso le ngaji ra putu.
Aku sah-sah wae kok nggo contoh kok. Nah, lek ngaji kesuwen misale sah-sah mawon. Nah, niku grenengan jenengan. Umpama nampa takir mungkin grenengi takir ya iso mawon. Kok isine kaya mungkin urunane akeh isine kaya ngene. Ya sah-sah wae wong grenengan kok. Nah, kula mubadhe ngaturaken. Malaikat sing kundur nilar papan menika nggih estunipun sami grenengan. Mung grenengane beda niki siji lan sijine sing setunggal ngendika ngeten. Dahibo bahagiane untune wong sing do hadir ning majelis pengajian. Ature ngoten menika sing setunggal. Dadi ngendikaaken betapa bahagianya, betapa beruntungnya orang-orang yang hadir di majelis zikir dan majelis pengajian. Nah, jek sing siji takon, kok kowe iso muni ngono ki bahagiane piye? Untunge apa kok do teko ngaji niku? Niku malaikat setunggale dadi takon ngoten niku. Lah malaikat sijine jawab malih niku. Oleh ora arep bahagia piye? Oleh ora beruntung piye? Lah kae mau do teko tok ngoten mawon. Mirenge ora, nulis ora. Kabeh do oleh rahmate Gusti. Lah saiki dheweke do mulih bubar saka majelis isih do diberkati karo Gusti Allah. Apa berkate? Kabeh do di ngapura dosa-dosa. Lah niki jenengan pun ajeng mulih nggih pun mulai nampa berkat saking Gusti Allah. Nggih ta? Lah berkate napa? Gusti Allah maringi pangapura dhateng panjenengan sedaya. Mula alhamdulillah nggih memuji dhateng Gusti Allah kanthi hadir dhateng majelis pengajian, cekap pengajian insyaallah dosa kula panjenengan di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Niku grenengane malaikat. Mula sepindah malih sampun kuatah dawuh ingkang ngendikaaken utamaanipun tiyang ngaos pun kula aturaken sedaya. Lah kok sesuk tetep do wegah ngaji pun niku nuduhke jenengan boten saestu ngoten nggih. Lah mulane sesuk kudu luwih semangat ngaji memahami dhateng agamane Allah Subhanahu wa taala. Pun pukul pinten iki? Kurang gangsal menit ya, gangsal menit. Bon, hadirin hadirat rahimakumullah. Minangka tambahan kagem namanya kami wekdal ora aturaken sekedhik kaitanipun kalih kesempatan kita. Kathah sanget estunipun kesempatan ingkang dipun paringaken dhateng Gusti Allah dhateng kita. Ingkang supados kita ginakaken kanthi saestu kagem nindakaken kesaenan. Luwih-luwih wulan menika wulan Ramadan. Wulanipun Allah paring pangapura dhateng kita sedaya. Wulanipun Allah paring rahmat dhateng kita sedaya. Wulanipun Gusti Allah bebasaken kita sedaya saking siksa neraka. Wonten ing wulan menika Gusti Allah nutup sedaya pintu-pintu neraka. Wonten wulan menika dibuka lebar-lebar sedaya pintu-pintu surga. Gusti Allah melipat gandakan sedaya amal kesaenan wonten wulan menika. Niku astu sedaya kesempatan kagem kula lan panjenengan sedaya supados kita estu anggen sami ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, ngantos wonten dawuh ingkang ngendikaaken upamane umatku kuwi padha ngerti marang ganjarane poso, keutamaane poso, wulan poso. Lataman nau ayyakuna as-sanah kullaha Ramadan. Mesti wae padha ngarep-ngarep berharap mbok yo kabeh setahun ora mung Ramadan tok.
didadekake dadi Ramadan kabeh. Lah niku nedahaken bilih estu keutamaanipun wulan Ramadan ageng sanget. Pramila sepindah malih monggo kula panjenengan dipun paringi kesempatan ingkang ageng, pramila monggo kita ginakaken kanthi saestu sak sae-saenipun kagem ningkataken ibadah kita, taat kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Inggih namung kanthi cara makaten kita badhe saged gayuh ketakwaan, kebahagiaan, langkung-langkung kebahagiaan dunya wonten ing akhirat. Dipun katahaken anjen kita sami zikir dhateng Gusti Allah. Kita katahaken anjen kita sami tahajud dalu. Kita katahaken anjen kita sami tadarus Al-Qur'an lan sanes-sanesipun. Sedaya kesaenan ingkang kita tindakaken wonten salebetipun Ramadan sedaya dipun lipat gandakan pahalanipun. Bahkan beribu-ribu kali lipat ya, melebihi ibadah-ibadah kita ingkang kita tindakaken wonten sajauhipun wulan Ramadan. Harapanipun mangke menawi kita sampun cekap Ramadan, astu-astu kita sedaya kalebet ingkang dipun bebasaken saking siksa neraka, siksanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten wonten dawuh ingkang ngendikaken Kanjeng Nabi niku nate ngamini dhateng napa donganipun atawi napa ucapanipun malaikat Jibril. Malaikat Jibril ngendika, cilaka wong sing ketekanan wulan Ramadan. Ngantek-entek wulan Ramadan lah kok dosane durung dingapura. Niku malaikat Jibril ngendika makaten. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika amin. Muga Gusti Allah ngijabahi apa sing dadi pangandikanku. Artosipun niki kula panjenengan nek ora hati-hati ketekanan wulan Ramadan kok njuk nyepeleke wulan Ramadan, ora gelem ngisi kanthi ibadah nindakaken kesaenan, ngantek-entek wulan Ramadan kok dosane awake dhewe durung dingapura tenanan, niku kelebu oleh dongane Kanjeng Nabi didongake dadi wong sing cilaka. Nauzubillah niku pramila monggo dipun ginakaken kanthi saestu wulan Ramadan kagem ibadah dhateng Gusti Allah. Pondok bilih menika ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi sinaosa sekedhik wonten manfaatipun. Kula panjenengan dipun paringi kegiatan pitulung dening Gusti Allah saged ngestoaken dawuh-dawuhipun Allah, dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diparingi semangat, giat belajar, ngaji, memahami dhateng agamane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Monggo kula dherekaken donga nggih. Dongane wong poso khususnya nek wektu menjelang buka puasa. Niki muga-muga mangke nyebabaken kula panjenengan estu diparingi pangapura dening Allah Subhanahu wa taala. Kula dherekaken lan ditiroaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'aluka ridhoka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka ngafuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah.
Astaghfirullah. As'aluka ridhoka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'aluka ridhoka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Warahmatan amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti Allah ngijabahi donga kita sedaya. Wonten kekirangan kekilafan atau kula saestu kula nyuwun pangapunten. Kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.